di akhir zaman ini kerohanian kita yang sering terombang-ambing. Anak jasad semua sehat, rogo semua tegak nih ngomong batin kita sluku batok ini kudu kuati suluk no lakono batin mau nang dalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur jamaah Joko Wilayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini jamaah Joko Wilayah melaksanakan mujahadah di makam Simbah Ibrahim atau makam Simbah Ali Hasan di Pabelan bersama Gus Saidi Widodo atau Gus Sableng dari Bawen. Para jamaah Joko Wilayah, kita pelan-pelan menyusuri jalan setapak melewati patok-patok makam, patok-patok kuburan. Kita lihat sendiri para jamaah Joko Wilayah, yang terang benderang itu adalah letak makamnya Simbah Ibrahim. Monggo sedulur jemaah Joko Wilayah, ikuti terus rangkaian mujahadah pada malam hari ini.
Disuweke wae Mas. Mungkin salah tingkah. Di manis-manis ke pokoknya. Sambil gue sih mojok dulu. Manjar diri sih kan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim ulama ingkang tansah kalurmati dumateng beliau Gus Sayyid Widodo ingkang tansah kula dhereki menggah dawuh-dawuhipun saya dumateng sedanten sederek sedulur Jogowilah bapak-bapak ibu-ibu ingkang tansah kula tresnani. Saderengipun monggo-monggo kula lan panjenengan sedaya tansah ngunjukaken ras puja lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten ing wekdal dalu menika malam Jumat Wage panjenengan sedaya sampun kroyo-royo rawuh wonten ing pesaryanipun Simbah Ali Hasan, Simbah Ibrahim kanthi lillahi taala pinaringan sehat wal afiat boten wonten halangan setunggal punapa-punapa. Saking menika kita ikraraken kanthi lafal biqauli alhamdulillahirabbil alamin. Salawat, salam, tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sami ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak ibu ingkang tansah kula hormati, kula ing mriki minangka pranata cara badhe maosaken adicara mujahadah rutin Jogowilah wonten ing malem Jumat Wage wonten ing pesarian Simbah Ali Hasan. Adicara ingkang angka sepindhah nuwun inggih pambuka kalajengaken adicara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang samangke badhe dipun waos dening panjenenganipun Mas Adit. Saha kalajengaken adicara ingkang angka 3 nuwun inggih berbagi pengalaman, berbagi cerita ingkang badhe dipun sampaikan dening beliau Gus Sayyid Widodo utawi Gus Sableng. So samangke dipun lajengaken zikir tahlil ugi beliau Gus Sayyid Widodo ingkang badhe mimpin ugi samangke dipun lajengaken mungkin nenggo dawuh asrokol napa mboten mengke nderek saha adicara ingkang pungkasan nuwun inggih berkah waosan doa mekaten menggah adicara wonten ing wekdal dalu menika awit wekdal sampun sawetawis dalu pramila monggo kita pikak adicara ingkang kos pindah nuwun inggih pambuka kanthi waosan umul kitab sesarengan. Monggo kula dherekaken liridhoillah wali syafaatu rasulillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pekatan menggawasan nomor kitab sampun dipun maos sarengan. Mugi-mugi kanthi waosan Al-Fatihah adicara wonten ing wekdal dalem menika saged pinaringan lancar mboten wonten setunggal lelangan punapa-punapa amin ya rabbal alamin. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih nggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe maos inggih menika panjenenganipun Mas Adit saking Pabilan. Dumateng panjenenganipun Mas Adit monggo kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Tabbat yada Abi Lahabin wa tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Aghna ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وتب Tabbat yada Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran ذات لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته الحطب في جيدها حبل من مسد صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sadaqallahul azim. Mekaten menggawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an Karim sampun paripurna. Mugi-mugi kanthi wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an saged barokai dumateng khususipun ingkang maos Mas Adit sumrambah dumateng kula lan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Kalajengaken adicara ingkang katiga nuninggi berbagi pengalaman, berbagi cerita ingkang badhe dipun sampaikan dening beliau Gus Sayyidi Widodo. Kalajengaken samangke dzikir tahlil adicara mujadah wonten ing hotel dalu menika. Dumateng panjenenganipun Gus Sayyidi Widodo dal kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngono jelas, terus ngampuk ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wonten pangarsanipun para sepuh, para alim, para ulama, boten saged kula sebat-sebat setunggal-setunggalipun. Ugi tokoh masyarakat pemerintahan termasuk Mbah Kadus dangu niki pun 2 tahun mboten kepanggih Mbah Tokir. Terus guys, soho bapak-bapak, ibu-ibu sanes-sanesipun, ugi khusus beliaunya sedulur kita dari Sragen, beliaunya Om Bambang iku tebih-tebih saking Sragen. Alhamdulillah namung badhe serawungi nyambung sedulur kula lan jenengan sedaya wau mesinipun nggih saking kuasane Gusti Allah kanthi kenikmatan kados ngeten iki pramila kanthi ngrasakaken raos syukur dhateng Gusti Allah ing dalu niki kula jenengan sedaya saged makempal manunggal wonten menika panggenan di tempatipun pesarianipun Mbah Wali Ibrahim kanthi kawontenan sehat sedaya niki. Monggo pramila kanthi ngrasakaken raos syukur niki bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi kunjuk atur dumateng junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana kula jenengan sedaya niki yang kita harapkan kita semua ini adalah syafaatnya. Mugi-mugi ngantos dumugi magih akhirat. Amin Allahumma Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah niku ngetar-ngetar mboten niku. Gurung-gurung kula pun diguyu kalih dulur Sragen. Gitu. Leh batin bilanya kok ngeten kok ya luas menaknya kalau mengke berarti biyen kulino karaoke ngeten iki. Ning mboten napa-napa nggih pancen kita ini semua adanya ngaji kon seneng, ora kon susah, ora kon berat. Terus kita pun radi dangu mboten pepanggihan teng mriki niki nek mboten salah 35 hari atau bahasane wong Jawa niku selapan nggih. Selapan niku hitung-hitungane wong Jawa. Terus diunekake selapan dalam matan niku kok iso diunekake selapan, patokannya adalah ngagem nama kalender Jawa pon wage kliwon legi paing ngoten-ngoten niku. Lah terus teng mriki niki tibane teng Jemaah Wage, Jumat Wage. Alhamdulillah dangu do kangen terus saged do pepanggihan teng mriki. Terus intine ya ngoten. Intine kita ini kan ngaji. Ngaji niku kathah maknane nggih.
maksudnya ngaji niku nopo niku banyak. Yang penting niatan kita itu lillahi ta'ala, corong gede ki ingin membesarkan, besarkan semuanya, dari akal pikiran, dari perasaan, dari perilaku dan kesemuanya, karena kita mempelajari ilmunya Tuhan, yaitu Allahu Akbar, Allah lah yang maha agung. Ning kagem menungso niki diagungke, digedhekake pikirane, angen-angene, perasaane lan samudayane. Terus tek Jogo Wilan niku bola bali dikandhakake ngaji rasa. Oh, ngaji rasa ngoten tasih enten bingung kok. Maksudnya ngaji rasa itu kata-kata ngaji sik niku dingerteni. Oh, lakoni janji ngaji. Di mana janji kita? Kita selaku orang muslim ki wis bersahadat. Bersahadat niku sampai mengucap 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kula ki bersaksi ya Allah, tiada Tuhan selain Allah. Loh, berarti apapun ini yang diciptakan, yang tampak dan yang tidak tampak, hakikat niku asline sedaya saking Gusti Allah. Toh iku maksudnya ngaji. Niku kalau kita ambil dari bahasa janji. Terus kok tadi berkaitan dengan rasa? Berarti yang kita kaji itu apa yang kita rasakan, sing dirasakno awake dhewe niki setiap individu pasti beda-beda karena latar belakang. Ada yang dari kerjaan aja udah beda-beda, dari ada yang militer, ada yang pegawai, ada yang petani, ada yang pedagang, ada yang buruh dan sebagainya. Iki latar belakangnya beda-beda. Kalau latar belakangnya kerjaannya sudah beda-beda, wes otomatis apa sing dirasake iki mesti beda-beda. Makanya kita itu nggak boleh memaksakan. Kowe kudu ngene, kowe kudu ngene, kowe kudu ngene, tidak ada paksaan-paksaan. Lah niki kedah di ngertosi oh ngaji iki berarti ngotak-ngatik jiwa, betul. Bisa dikatakan ngotak-ngatik jiwa atau ngolah jiwa. Berarti kalau ngolah jiwa itu tentang kerohanian atau tentang isi hati atau tentang perasaan. Oke, semua pada ngerti olahraga, enek voli, enek bal-balan, enek tenis meja, enek sing macul, wis bahkan sampai enek sing silat lan liya-liyane. Itu olahraga. Sekarang kalau berkaitan agama otomatis yo mestinya olah jiwa. Jangan hanya raga yang kita olah, tapi kejiwaan kita lah yang kita olah. Bisa dikatakan ngolah batin, ngolah roh, ngolah jiwa, utawa ngolah roh, kerohanian. Kan enten kalimat jasmaniyah, rohaniyah, lahiriah, batiniyah. Jiwa ana rogola yang kita kaji itu kalau wis mulai malam kesempatan jiwa. Nah, mulai ting mriku ki konangan, akhirnya di dalam jiwa kita berarti ke dalam jiwa itu ya meliputi pikiran dan perasaan hati. Niki sing kula kaji kula jenengan rogone wis dicedhak-cedhaki, dipakani, disembarang-barangke, diolahragani gayane nganti wah ana sing mumbul-mumbul poli, ana sing rengen. Klarogo niku babagan rogo. Lah saiki masalah olah jiwa. Jangan sampai kita ini rogone sehat ning jiwane ra sehat. Lah niku lagi aneh. Makanya sebelum kita ini dikirim ke Magelang ngono ki dandani sik kan ngoten. Makanya keluarun pernah. Andai kan ngaji di Jogowila ini terus jadi sufi, tapi sufi yang keliru. Sulaya pikirane kita nggak bisa bakal menyembuhkan, nggak bisa. Sing iso menyembuhkan ono dewi bisa ada yang menimbah sambung mriko ting Purwodadi ploso
gerobokan. Enten niku spesialis dandani sing sulaya-sulaya pikirannya atau sufi-sufi niku. Terus sing mriki lingkungan mriki ning paling cedhak nggih mriku niku Magelang mriku niku. Nah, kula nanti ngoten. Seandainya ada yang sakit-sakit sing ngoten niku makanya kita tuh sebelum terjebak hati kita, perasaan kita ke sakit-sakit jiwa niku dandani ayo jaluk ke ngapura. Terus kita ngalem-ngalem asmone Allah diarani zikrullah karena olah batin atau jiwa atau kerohanian dalam itu sama kur beda jeneng ngoten lho. Cara ibaratnya niku nak bahasane umum dahar, kita bahasa dahar nggih. Dahar terus bahasane wong umum madang, terus bahasane wong preman-preman nguntal kan ngono. Bahasane sing luwih kasar meneh nyegek. Ono meneh dadok, gaglak. Ya ngono kuwi beda jeneng ki ampun do bingung. Jadi kalau kita menjalankan kerohanian itulah aslinya ngaji. Nah, sekarang menjalankan kerohanian jiwa atau batin atau kerohanian kan ora ketok. Kenapa kita debatkan? Lah, iku kira ketok urusannya keyakinan yang Gusti Allah. Tapi walaupun tidak kelihatan, asalkan jiwanya tadi udah sehat, maka rogone iki malu sehat. Saya berani bicara begini kenapa? Contoh masalah tidur. Dulu beliaunya komandan Pak Amirul ini pernah bilang, orang tuh kalau banyak melek tuh bisa membawa sakit Gus. Kita buktikan. Begitu beliaunya hadir di pesantren, kadang tak melek, kadang terus nyatanya sehat. Akhirnya beliaunya sendiri menyimpulkan, ternyata ilmu dokter tuh ya bisa terlawan dengan ilmunya Allah. Ya orang ngerti nggak? Kurang jadi dokter kan kalau nggak dokter itu kan tidur harus 8 jam kan nonton nih teori loh nih, teori untuk jasmania tidur 8 jam terus sekian jam minimal kan 8 jam kalau orang dewasa, kalau anak-anak 10 jam. Lah itu kan rogo, sementara asal batin sehat rogo melu sehat. Terus bahasane niku napa mensana in napa enkap napa angel mensana kap incorporisano wes seperti ku kapri jangan kamu mensana insana ke bandas ngoten niku nak kapri sing dijangan aja nyadran do jangan werna-werna ngoten niku angel kula basa-basa niku basa Inggris no basa napa niku wah bahasa Inggris tenan ora Pak Jono iki kita nak tarung-tarung iki kata-katanya kaya bahasa wong Spanyol kono kuwi ya itu inilah di dalam jiwa yang sehat akanlah sehat raganya. Ning yo ana kalane ragamu lara jiwane katut. Makanya sampai ada orang-orang syariat atau para yai, para ulama niku bilang bahwa sakit itu adalah suatu penebusan dosa. Loh, saking bijaksanane kaya ngono kuwi ilmune Gusti Allah. Wong lara itu bagian pengudi dikurangi dosane. Ning yo leres kalau kita pakai akal logika sehat. Misalkan kula loro. Terus dilongi dosen. Wong nak loro niku lak mboten ngopo-ngopo nggih. Seandainya mungkin lho apabila pas sehat ngamuk, sering gibah, sering gini begini lah. Terus akhirnya karo Gusti Allah jret kowe loro sik mandeg sik anteng nang kene kowe kan ngoten. Di ngoten kita akhirnya ora berbuat ngopo-ngopo kan gak berdosa. Dosa itu adalah kekeliruan dalam berbuat. Ngoten lho. Jadi yang dimaksud dosa itu adalah kekeliruan yang diperbuat, melanggar aturan, termasuk jadinya dosa itu keliru. Makanya Allah itu juga Maha Al-Ghafar. Kathah kok sing kathah sing kalih kula niku. Tapi saya itu banyak dosa. Ya, dina akeh dosa nemu sampai nang ngopo. Tapi apakah saya diterima? Ditompo, aku yang ngono. Padahal saya itu juga bukan dari sekretaris Allahnya, bukan. Ya kalau ya keyakinan apa nak kumpul reget mun dosa ngeten iki ya ditompo, wis ditompo ngono lah. Kok sampai wani ngono? Allah mempunyai sifat Al-Ghafar, Maha Pengampun. Nah kecuali Gusti Allah ora ngono aku yo
Ya arti aku nak kowe kok dosane apa aku bareng kowe dosane tombo ora. Nah tetapi di situ ada keterangannya. Allah adalah Al-Ghafar. Jadi kita tuh akhirnya memahami ngoten-ngoten itu, mulai kita mau melangkah ke hal yang lebih baik kan ada. Terus nanti lo jane mengurangi dosa. Angger ada kita kok apik iki dosa kuwi wis ora ilang, wis ilang karepe dhewe ngoten niku. Terus nanti flashback, terus perilaku kita yang dulu itu dijedulgi biasanya wong wis taubat niku dijedulgi. Dilihatkan, dinampakkan. Contoh begini. Saya dulu pernah mari orang, saya dulu pernah gini, saya ngapusi dulu pernah gini. Dikala kita proses bertobat dan kita mulai menuju ke ketakwaan, jedul sing ngoten niku. Nek gur beda wong. Bisa dibuktikan niku. Biasanya orang Anggus mulai gegemi iman, mulai yakin kepada Allah, yang gujengi mawa. Maksudnya gimana? Konco hilang. Nggih napa mboten? Konco mbiyen dalanan ki lho do mlayu karepe dhewe. Dadi, padha kira-kira riri ngoten. Terus begitu kita menjalankan kebaikan, sing batil kuwi arep nyedak, minggir. Kenapa? Orang baik itu mulai ranah kejujuran, mulai amanah. Wong angger dijak jujur mesti mlayu. Niku nyata loh niku. Kula kirim kancane iki pirang-pirang. Begitu kula mulai duwe prinsip, karena saya sering tahu guminku kata-kata Al-Quran, iya memang ya. Ini kan belum mantar beliaunya Kang Mas Iklo Pak Tarjo. Niku 2015 kulo eling mawon niku. Allah tidak akan merubah suatu kaum terkecuali kaum itu sendiri yang merubahnya. Madhep ngoten kula. Apa maksude? Gusti Allah kok ora merubah kecuali menungso iki sing merubah. Oh ternyata betul. Ternyata setelah kayak kula goleki teng undang-undangnya Al-Qur'an enten. Berarti Kang Mas kuwi asline iki ngerti Al-Qur'an kene ngerti ora arti ya. Ngono mbiyen bagus. Aslinya ngerti ini ada arti ya, berarti kayak bahasa Ridin ya, aslinya kan jangkungi sembarang-barang nih itu ada arti lah. Akhirnya saya meeting beriku niku betul. Terus ketemu malah saudara, saya punya saudara dari Cirebon. Kalau engkau mau mendapatkan ridhonya Allah, kamu tuh harus ridho dulu. Lu bener kok. Kalau kita nggak rela melakukan apapun, menerima kehidupan apapun di dunia ini, kita tenang, Gusti Allah kira ridhoane nak kita tuh rela, ridho tuh rela gitu ya. Makanya kan nanten terus zaman lagu mbiyen kan dangdut. Aku rela walau hidup susah. Kan ngoten niku. Enten mbiyen niku. Nah generasi anak kula kados Widi, Desire dari mudeng. Kayak paling kudu kan omah bapak ngaji ora apik. Ngono kan to. Iya ora apa-apa. Ini anak saya tak gerindo karo mbokne gen melu mesti kan mudeng nang barane ngene-ngene. Ning kebiasaane kok nang omah kono kayak selalu waspada Pak Gus, anak saya dan istri saya itu selalu waspada. Janji kok nang ngaji kok ngomong ngene-ngene, keroyok kok di nang omah. Kok ngoten. Dadi kula ki tak hati-hati ngadepi anak bojo iki tak hati-hati teng mriki niki. Walaupun dimanapun ngoten niku. Siap kengko Pak Gus ngeroyok teng griya mriki niku. Wis ora masuk ngono. Ya inilah saya realita apa adanya itu anak itu genderek niki Om Babang iki lojak ngaten iki ngerti sembarang-barang wis minimal aku ki ngejak anak itu aku ngerti kuburan, kuburan terus weruh maesan kula wis seneng ora karone nang niku kira-kira loro niku anak wedok karo pembok wedok ini kok iki patane lampune terus ade delunga saka siji walah iso-iso niki mencelat kabeh niki ya tunjang ta loro niku ning ya ora apa-apa lah kan wis mulai ya angger ngindik-ngindik terus keleke Om Fajar engko siap nang omah kono aku sing wasoh lah masalah saya Muhammad. Nah inilah bentuk guyon saya harus begini tuh kenapa, untuk apa saya banyak nambubung ini tapi di dalam keluarga sendiri nggak bisa akrab kan ya aneh kan gitu. Seorang panutan pun mestinya bisa membuktikan di dalam rumah tangga rukun damai, walaupun ada percikan-percikan api sedikit-sedikit kan tidak masalah. Paling-paling kulo sing tak wedeni iki anak wedok siji niku Mas. Karena wis ngono nyamari Mas bapak iki ora mudengan ngono. Ora gelem kalah ya niku anak wedok kula. Jadi apa yang saya sampaikan niku nak di rumah dibalik niku kula kalah teng mriku niku. Mau nembe mawon ajeng mbah mriki, oke lah bersih-bersih itu kan
mestine sing jeneng anak iso lan isone kan mesti saka wong tuwa to bagus. Enten Dek Ahmad adik kula dhewe nyapu dituduh pane. Pak, ini lho Pak tamatno Pak. Waduh aku wis meneng. Kena tak terus-terusno kaya padu karo anak no. Dadi nyapu bagus diboke Pak ning ngene iki lho Pak. Aku kira marahi werotok niku lho aku. Ya Allah, nih pancen kula nang griya niki kan tene gojek ngeten iki. Iki kula lajengake berkaitan masalah ngaji lagi memahami tentang ngaji. Yuk kita mulai ngolah jiwa karena apa? Atau ngolah roh, kerohanian dalam atau ngolah batin. Nanti kalau kita meninggal tak takon. Niku sing ditakon iki perkara batin apa perkara roh kudu jen. Cepol, fumal khususan ila roh. Jelas niku. Ingatlah jangan kita berbangga-bangga di dalam dunia ini. Kelak kita akan mati. Alhaakumut takasur, janganlah kita bermegah-megahan di dunia ini. Hatta zultumul maqabir. Orang mangadik aneh-aneh kok iya njegur kubur. Nambah ngeten iki tulisan don pelaku karepe dhewe ngene iki ana tak kandhake malah dalil kabeh. Hatta zultumul maqabir kala saufa ta'lamun summa kala saufa ta'lamun. Aja ngono tok Gusti Allah. Kowe iki berbuat apa wae kowe bakal konangan, berbuat apa ya konangan, berbuat apa ya konangan. Iku kalau kita balik dengan Al-Qur'an dalam surat At-Takasur. Nenek kula ditangleti surat itu datanya tahun berapa Gus? Ya mboten mudeng kalau orang malu gawe kula ngoten mentok. Nah, hal-hal seperti itu ayat ini pas kejadian Rasulullah pas ngapa? Ya mboten mudeng kan ngoten. Nah, itu ada bidahnya. Itu nak takon babagan asbabun niku ne tanglet Gus Bahar mriko nak tanglet kula ya tak guyu padha-padha pekoke kok takon. Kula iki paling ngoten. Nek penting saya punya keyakinan. Goblok ora apa-apa penting yakin kan. Dan adapun itu kita orang berprasangka yang aneh-aneh terhadap saya nggak ada urusan saya mendoakan, saya penting saya positif itulah. Saya ini ada orang yang berprasangka buruk atau baik terhadap saya itu malah bersyukur. Bersyukurnya bagaimana? Berarti wong pirang-pirang domit seandainya ada loh niki. Wong mitnah kula mikir kula nih. Beliaunya itu mengorbankan segala sesuatunya sampai lali mikir awake dhewe, mikir sembarangan kudu mikir aku. Sapa sing rasening berarti kalau dipikir wong kae diriku. Walaupun wongnya mikir tentang Allah, tentang fitnah, tentang apa, kula iki enggak ada urusan dengan fitnah. Adanya urusan saya itu dengan positif. Makanya kalau melompat ger tak kandhani. Apa wae sing lakoni sing mikir tentang awakmu, kuwi iki fan-fanmu. Lho, prasangar kena sing ngono kuwi. Termasuk kuwi penggemarmu, ning penggemar di balik layar utawa bayangan. Lho. Makanya kula kardine nek ngenekno kula ki sing penting siji, duwe Gusti Allah yakin ya ora ning masalah. Adapun problem, makanya kita harus kerohanian kita itu harus betul-betul terus dimahabbahkan kepada Allah. Jane iki sing butuh Gusti Allah ki Allah butuh awake dhewe utawa awake dhewe sing butuh Allah saja. Iku wis konangan kabeh teng mriku. Makanya semakin orang tuh berhajat besar kalau kita muslim loh, ini patokannya kita sama-sama muslim. Siapapun yang punya hajat besar ataupun hajat sedang atau hajat kecil pasti butuh Allah. Makanya karena saya ini punya hajat kan keinginan tuh besar dalam arti orang kurang aku pengen enggak pengen ini A B C D E F G semua menjadi baik itu kalau dilumpuhkan jadi pirang-pirang kan itu. Lah hajat kaya ngono mau berarti kalau kita memiliki hajat yang banyak item-item yang banyak sekali kalau digabungan menjadi besar berarti kebutuhan kita kepada Allah harus semakin besar. Saat dulu ngeten-ngeten nih gua harus nulis nang grup gaya nih barang siapa yang gini oh kebutuhan dan itu adalah relatif. Sekarang gini realita kehidupan loh, kadang kan uang banyak mumet banyak bingung banyak ngene terus curhat pada anda setuju pada anda setuju nih
beliau-beliaunya curhat tentang problem kehidupannya. Jawab sing simpel wae. Karena jenengan-jenengan kula yakin jenengan-jenengan iki yo padha pelaku butuh ning Allah. Simpelnya ngaten mawon, sampean iki jene iki wis butuh Gusti Allah apa urung niku untuk jalan cepatnya ping mriku. Nah, kalau sudah butuh Allah, nanti akan ngeten iki hasilnya rukun damai. Wadah kan wonten cerita ngalur ngidul sirai loro nene perkara putu, perkara bojo, perkara niki ngene semua kayak problem kehidupan. Lek laporan lek mriki kan bayangki. Makanya saya kalau ada tamu-tamu teng griya niku sing aneh-aneh cerita tak nengkis. Cobi mang bayangke Gus, tak bayangke wae kangelan. Wah nyuwun sewu kula mboten saged bayangke angel lho kula tak ngoten. Lho baru ngono lek kowe sadiki bayangke wis bingung. Ijeh kon ngrasake jenengan nang mboten ngraos Gus, ya ora kek bayangke kowe ora ketemu kon ngrasake. Jadi misalkan saya ibadah teng putih teng Sunan Ampel kono. Terus kula nalika sembayang biyak sirai kula natap cagak teng masjid Sunan Ampel mriku. Wes loro ora karuan. Terus kula pulang cerita kali Pak Agus. Pak Agus, lho, sirai jenengan lho antos ngoten. Iki mau ketatap cagak masjid sak gedene. Pak Agus cobi mang bayake. Lek kula niku bingung mboten Pak Agus sing bayangke. Padahal Pak Agus bukan urung tahu-tahu roh masjid kono. Iki masjidnya nanti dunungi, bingung sih. Gawe kula otomatis secara otomatis wis gawe bingung sih. Lah bar ngono sampai orang ngrasake bagus. Lah mesti bagus yang jawab. Ya orang aku ora ketatap kalau ngoten. Lho, iki koyo ngene iki ilmu-ilmune pati mriku asline. Dadi maksudnya kita rubah awakmu kuwi gen kok Gusti Allah ki ngawal. Akhirnya apa? Kita bersama. Maksudnya bersama Tuhan ini apapun kita selalu bersama Tuhan, karena kebutuhan kita makin tinggi, kita juga butuh Tuhan ujung-ujungnya nanti bersama, termasuk innallaha ma'asobirin dan sebagainya. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ora ono yo tanpa kekuatan. Jadi kita iso ngene-ngene, iso linggih, iso udut, iso kemenerusan ki aja cara bahasane sakno ki aja bagusi kan ngono. Nak mriki wis ora semang kemenerusan ping mriki kan ngoten to. Ora mang kemenerusan, ora mang tis-tisan ngene lho dirune tis-tisan ngoten niku lho. Awak iki iso linggih, iso ngene, iso ngene. Iki saka Gusti Allah kabeh. Kan kita dihidupkan kan gitu. Terus ada iki salat. Salat itu adalah bentuk-bentuk rasa syukur. Jadi kita tuh nggak punya apa-apa sebetulnya. Tenan gue. Ini ngajinya ngaji. Kalau kita kocai tenan betul kita bukan siapa-siapa. Saya juga bukan Tuhan, bukan wali, bukan nabi, bukan ulama, bukan kiai. Bukan kalau ngaku-ngaku niku kayak Pak ulama kayak tidak. Saya bukan siapa-siapa. Kulo niku ngeten iki podo kalau jenengan sama. Saya juga nggak tahu kenapa Tuhan beginikan kan ini. Ini nak tahu tek kabeh niki jadi bingung kabeh niki, bingung kok aneh seneng. Contoh gini. Tuhan membuat sesuatu pasti punya rencana. Do ngertos niku kalimat-kalimat niku nggih. Allah itu rencana Allah itu paling bagus. Do percaya niku nggih. Oke, berarti Tuhan membuat sesuatu itu punya rencana dan pasti akan digunakan. Apabila memang Tuhan sudah menggunakan. Manusia membuat HP, membuat rokok, membuat korek, membuat tasbih. Ngerti rencananya manusia ora? Ya, pasti ini nanti akan digunakan manusia. Allah membuat sesuatu itu pasti ada rencana dan pasti ada manfaatnya. Awake dhewe manusia gawe korek, gawe HP, gawe rokok, gawe kabel, gawe mic, gawe karpen, gawe sembarang. Enten gunane mboten. Dan sing gunake sapa? Juga manusia. Rek gawe nyumut. Sing ngempak yo menungso. Ini nak saya dulu ngaji-ngaji. Memang itu hakikatnya. Jadi kalau kita malah orang ngono piye ngaduk iso omong piye saka Gusti Allah. Aduk iso mikir ya Gusti Allah. Makanya sepintar-pintarnya manusia tidak bakal bisa membuat otaknya sendiri. Sampai koyo galak. Kira tak terus ki aku mangan wong ki kan ngono nak bahasane Mbah ngono kae. Bahasane Mbah Haji Mbah Yai niku Mbah Cinten Harijono orang cak non bareng ngono iki tak terus ki oh sing ngene. Ngono lek guyu juga ngono. Asline niku lho.
Nah di akhir zaman gara-gara kejiwaannya Suloyo, gara-gara kerohaniannya Suloyo, gara-gara batinnya Suloyo akhirnya. Berarti kita harus mampu meredam kehidupan dalam diri kita. Dadine apa? Kita tuh merdeka di dalam diri. Kalau manusia kejiwaannya sudah merdeka, orang yang apa-apa dadine bahagia, senang, itulah dikatakan manusia bersyukur. Ayo nanti apa ya Rab? Apakah ada Allah? Bahasanya Allah. Ini kena konangan dulunya Mbah Tawilah gebuk sampean kulo termasuk kulo barang ini. Bayangkan saya ini real nyata. Tahlil jam loro awan-awan padang jinglang kulo ki wasilah ting kuburan bae buyut kulo piyambak. Mestinya jane menungso niki nah bahasane umum kan manusiawi mengelola ngoten. Oke. Karena tadi tingkatan kebutuhan dengan Tuhan tadi sedikit dari kadarnya tadi loh. Terus kulo tahlil mengeluh rekane gebyok sapu. Mbah Buyut niku sing samping laler ijo niku gebyok jane kapan leh arep syukur kijing kok pencoy apa kurang pakan buyut kula mumbul niku gil gitu kaget nangis. Ya Allah, berarti hati saya masih seperti ini. Urung iso weruh pelangi, urung iso weruh maneka warna ning rasa, urung iso weruh maneka warna-warna. Lah niku kurang lebar. Makanya dari awal tadi saya berpesan, yuk kita belajar memulai membuka diri pikirannya, perasaannya, semuanya supaya hati kita ini gen jejeg neng ati. Wong ki wis jejeg neng ati ora iso dikapak-kapakno, dipengaruhi Allah guru guyu tok. Dilem-lem guyu. Karena apa? Lah dilem-lem kuwi mau sing patnas dilem ki Gusti Allah. Termasuk semua kita ini. Jadi kita itu harus kementerusan. Makanya anak wong mayawi iki ndas mudu iki ndas kono kan ngoten. Jadi termasuk bagus iki harus kaya Pak Amirul dan kita semua ini. Jadi iki rata-rata iki gendeng-gendengan iki dudu ndasmu bagus, ndas sing gawe ngono. Nah, kenapa kok nambah ngono? Ayo ki luas-luas bahwa kita itu masih manusia. Wis ngono wae. Jadi kalau kita terlalu menggunakan pikiran-pikiran kita akhirnya kan kula mun nika tambah syair. Siapa yang sempit, hati yang sempit, pikiran yang sempit, hidup jadi rumit. Hati yang sempit, pikiran yang sempit, hidup pasti sulit. Nyata niku. Anake kula dhewe nika Widi nika ngrungokke guyu jenengan asem ki aku yo kesindir gara-gara jarene moyo ngopo ngono paling grubelan dhewe. Ning bahkan pun naik kelas takoki mbone dikerek mbokne. Ayo di ngopo Bu? Sayo akhire melu. Mbok mangan apa kamu kaya katut rene ya aku ya alhamdulillah ngono wae. Mungkin di WR Desi barang mau ya ora mudeng mbok di Fatihah Desi, mbok di Fatihah Mbak Ayune, Mbak Ayu ya ora mudeng aku ya seneng aku penting iki ya iki ngene ya Nduk ya. Iki ya kene iki nggone mbae ngene Mbah Ibrahim kene iki makame dadi sonak rene takon karo danyang-danyang yang kene. Danyang-danyang yang kene termasuk dulunya kayak Mbah Kadus, Mbah Tohir, Pak Kalimi, lagi Pak Diagus, kayak Mbah. Ini banyak sekali dari danyang-danyang yang gini. Danyang ini biasanya kira apa-apa dan menyang. Menyang ini masih buah menyang nanti buah pelayu, buah ngopo kan. Allahumma sholli sayyidina Muhammad. Para dulur kula sedaya niki sithik-sithik muga-muga bisa menambah manfaat. Intinya tadi kita ngaji di dalam kuburan supaya kita mata untuk melihat patokan loro kuatilah sahadatmu iki ana bijik koyo kuatno atimu jejeg lan eling Gusti gen kita ingat kematian minimal tuh ingat kematian. Padahal ingat kematian itu luar biasa. Seminimalnya ingat kematian kok nek wis wong ki wis bar ingat kematiannya pasti ranah kehidupannya ada manfaat buat orang lain. Bukan malah memanfaatkan orang lain, tetapi kitalah hidup yang harus ada manfaat. Khairun nas ngono-ngono kayak aku surat bahasa Arab. Aku kan ngerti bahasa Arab diploroki Pak Tarjo. Biyen kira ngono kuwi cah kaya gledhek kaya ngono iki lho. Aku ndarani Pak Yai ngono mana bagus kula Pak anu do Pak urip iku dhewe ulama tapi aku itu sapa-sapa lho hati-hati lho aku ngono. Khususnya kok 12-an tutuk jenengan Pak ulama. Dadi gendeng kabeh. Tidak
di Jogo wilayah ini, terutama saya tidak akan gila terhadap panggilan-panggilan dunia. Lebih baik saya sujud merendah tetapi langit mendengar daripada saya kondang neng alam dunia. Lebih baik saya hanya urusan dengan Tuhan, dan di dunia ini saya akan terus berusaha menyampaikan kebaikan. Saya nompo ya bersyukur, saya bersyukur sih nggak nompo nggak masalah. Yang penting saya tidak memaksa orang harus mengikuti seperti saya, tidak. Semua pada ada relatifnya masing-masing. Ono wadai diwi-diwi gamantung menungso niat lan TKT mau sampai kemana, meyakini adanya Allah dan Rasulullah. Allahumma sholli sayyidina Muhammad. Terus kita kula sedikit sampaikan hikmah sholat. Kenapa wong sholat kok ngadeg? Menandakan bahwa kita tuh, hati kita tuh harus betul-betul berdiri tegak kepada Allah. Kenapa wong sholat kok tangannya tidak angkatan Allahu Akbar? Bahwa kita manusia ini betul-betul harus menyerah kepada Allah. Wedya karo Gusti Allah babakan larangane, ning senengo karo Gusti Allah babakan perintahe. Terus kenapa kita kok tidak sedekap? Maksudnya adalah pepetno wetengmu utawa luwihono wetengmu, atau kala-kala nyoposo raketang Senin Kemis. Luwihono termasuk iku obat hati, banyak sekali manfaatnya. Kenapa kita harus rukuk? Mulailah memandang apapun dengan kerendahan. Nah ijeh nang kono karo jendelek meneh. Kenapa harus berdiri tegak lagi kepada Allah? Dan Allah itu adalah Al-A'la. Kita harus lebih lagi bersujud merendah. Dongo neng dunia didengar di langit itu kalau betul-betul kita betul-betul lillahi ta'ala dari awal. Terus kenapa kok atahiyat kelinggih? Maksudnya apa? Bokong diselehake, sikil kiwa dilinggi, sikil tengen madal. Itu maksudnya kehidupan kita itu hikmahnya ada di dalam, ringkasannya ada dalam perbuatan sholat. Tatap terus ke depan bahwa Allah itu adalah Maha Satu. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah dan sebagainya bacaannya. Terus ning aja kebablasan nyawang ngarep terus ngundak malah lali karo kiwa tengen. Dongakno kiwa lantangan assalamualaikum warahmatullah. Sing sebelah tangan juga sebelah kiri, karena di kanan kiri itu ada saudara, entah anak, entah istri, entah tangga, entah umat, entah siapapun. Neng ojo lali kolo-kolo tengok neng buri. Ini kadang ngajak salaman wuri. Nah makanya kalau jadi imam itu harus ngerti kejiwaannya sampai ke situ juga, tapi tidak harus cuma sidik-sidik ngerti rapopo. Kadang kalau kan orang itu ini lali uroh ngarep. Lah kan ana sing ngono misalkan lali takoni we sampean ki lemu atakir lemu sembahyang kakean lagi nengen ya ngono. Misalkan kok ngene we lali ngarep kono. Lah kuwi mau takoni lemu atakir kok kakean lagi noleh ya itu ngono we. Apa? Itu kan untuk bahasa-bahasa hikmah. Tetapi kalau kita menatap ke depan terus yo iku mbek nengok kanan kiri. Contoh jenengan dadi sopir mobil. Kan mesti iku melihat kanan kiri melalui kaca spion, natap ke depan. Betul napa betul? Nah kira-kira spion ki apa ya ning madhep nang ngarep kono. Lak mboten nanten mesti balik nang kiwa tengen. Maksudnya sawang lah. Belakang ada siapa? Ono motor lewat apa ora? Sebelah kiri juga. Ning ora gur nyawang kiwa lan tengen. Sawangan diri kita itu ada spion yang di dalam. Sopir serosone kudu tansah perso. Jadi imam seneng ada kalau imam ki aja nyodi, aja kadang kalau iso ditegur, kadang kalau ora. Kalau sopir ditegur bir, jadilah sopir itu yang membuat nyaman. Iki hakikat sholat juga hakikat sopir yang sebenarnya. Nah sopir kok mengbawa penumpang kok orang nyaman, penumpangnya oleh midun ora? Oleh. Makanya jadi imam apapun buatlah penumpang itu yang nyaman. Mbah imam sholat, mbah imam negara, mbah imam kampung, mbah imam apa niku angger nyaman penak niku. Akhirnya sopir lan penumpang MBO pelaku sampai neng ngobrol. Lho lak niku hakikat itu jane. Imam apa ini ngomburimu ono sing melu. Tetapi kalau kita gak sholat, neng ada kalanya sopir tuh nggak bisa negur nggak bisa negur penumpang. Di mana? Di kala sholat. Misalkan Mbah Thohir
Oke, di kampung dia sebagai kadus, imamnya pemerintahan. Tapi dikala sholat, imam pemerintahan itu dikala kita bermasyarakat, seandainya masyarakat yang celelek sing ini kan tetap berhak negur ya. Tetapi dikala sholat jajal, Allahu Akbar, misalkan batur dari imam, Allah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Masa sapa mau ngawur we? Ya tidak, rusak nanti sarene. Lah ana kalane sopir ki ya iso ditegur ning ana kalane dununge dhewe lah itulah pesan ngaji-ngaji zaman rumiyin Mbah Gus Dur ngaji sak pranatane. Ning nak kowe mau imam salat, imame sing keliru, penumpange entuk negur. Lho nggih napa mboten? Misalkan Alhamdulillahirabbil alamin waladhdallin subhanallah. Keliru bahasane itu. Dan itu pun nganggo tata krama. Ora waru semua ura-uran kuwi. Ini karena kita ikut mazhab yang sopan santun basawi. Nek nang Arab ya aja dibahas. Wong teng Mekah niku niki beliaunya Om Bambang pun nate mriku. Tiang salat niku campur aduk nggih Om nggih. Ana sing sedekah kowe kok ndodo. Enten sing ora sedekah, begitu imamnya alhamdulillahirabbil alamin. Jika Al-Qur'an nyemak, jal nang ngene kok prakteke ngono mo. Kira-kira kok marai padu napa mboten? Misalkan Pak Agus, kula ngagem pola mazhab sing ngoten niku. Imame duka komandane iki ngarep. Kono saja le maca surat ki rada dawa. Alif Lam Mim, aku jika Al-Qur'an tak semak. Masih Pak Agus ya malah untuk ora salat ya. Itu malah nyemak iki. Oh tangane wawi ya sudah kebarang bubrah nanti mriki. Lah iki kudu ngerteni kok ngono kuwi. Oh iki nang endi? Iki nang ben apa lah. Dogma-dogma seperti itu harus kita bongkar di dalam pikiran kita. Oh iya. Nampun ngerti ngoten niku, hidup itu adalah sketsa. Grano Pak Tarjon beli aku kok ngerti dogma barang opo. Nah, capek kan ngoten niku. Ya seperti inilah kadang saya dapat pendidikan ki nyok ngono kuwi. Semoga-moga sithik-sithik itu hikmah-hikmah yang kita jalani, yang kita ngerteni tapi kita praktekkan dalam kehidupan sampai ke dalam hati untuk menguatkan rasa batin selalu zikrullah. Wis niku kunci. Di akhir zaman ini kerohanian kita yang sering terombang-ambing. Anak jasad semua sehat, rogo semua tegak nih ngomong batin kita. Sloko batok ini kudu kuati. Suluk no lakono batin mau nang dalaning Gusti Allah. Batnaka la ilaha illallah dan seterusnya. Kalau mboten ajeng bongkar-bongkar ilmu-ilmu sepuh biyen konten meladu kaget. Semoga-moga sithik-sithik enan manfaate dan pesan-pesan dari beliau-beliaunya ini iki wis akhir zaman. Rogomu tetep pakanono apa sing doyan sing halal. Berarti nak awake dhewe wong Jawa kang aran sego. Supaya nek sego iso keli nek weteng ombe nono wedang kuwi banyu kang aran banyu lair minangka kanggo ngrujuk mandeging pakanan ning tenggorokan. Ning nak urusan batinmu tansah pakanono nganggo zikrullah utawa nyebut asmane Allah utawa eling asmane Allah. Ning nak disuarake diarani wirid. Ning nak nggon jeruane awake di perasaan kuwi mau diarani zikir. Wong iso eling sebab saka suarane. Sering mengucap nama Allah, sering ya Allah, sering sholawat, pasti banyak akan mengingat Allah dan Rasulullah-nya. Iku kunci. Semoga-moga sithik-sithik enten manfaate. Dan niki wekdal pun sampun winaji nggih. Semoga-moga kita niat lillahi ta'ala dapat ilmu, dapat hikmah dan kita mulai masuk ke ranah monggo sareng-sareng kanthi lumantar wasilah tahlil. Mugi-mugi dadosake barokahipun dhateng sedayane. Ning saderenge kita sareng-sareng tahlil saka donga monggo langkung rinti anyarke meneh janjine awake dhewe niki lumantar kalimat syahadat tauhid ping 3 syahadat rasul ping 3 dilajengake istighfar kaping 3 monggo kula dherekaken.